Ini kelantarakan Banjarmasin Mas Omek yang ada di Malaysia. Selamat malam Mas Omek. Nah. Pak Mia, Pak Nia, Pak RT. Semoga Pak Wone bisa. Dadi wanita kurang apa aku iki nggone tresna ning nyatane sliramu marani ati tatu maseka ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kedhepke yen ta weruh sliramu jejer dheweke ngandung tresna ngumbar nafsune asmara njur lali aku yen wis kadung nyanding wanita liya wis milia tresna aku apa dheweke nah sumangga wis milia dadi bojoku apa bojone mbah karek Mas Eko piye bali gawe gelane rasa tresna ora bisa dijegep Rendi tulo wis milih kamane jabrik Fred tresna aku apa dheweke lah terus aku piye nek kae wis milih iya dadi bojoku apa bojone lah dadi bojone kae lah aku piye kula bali mung gawe kelane rasa tobat rasa tresna ya tiramu rapi jonjogo bisa kumpul jarik